rongge gunung kandha seluwo ora ati sapa nyawang mesti sayang ora bisa kandha sapa lena kena rayekno yuwana
Hawa
terhibur selalu. Oh ngono to, Gil. Biasane iki ning sebelah kono lho. Sapa nih? Mbak Wiwin kuwi. Oh, iki hari ini Delok Bogel sedelok tok absen. Heeh. MC tuwek yang bla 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 kok bar Bar ki ilang. lunga. Ning iki kok katrem ya? Heeh. Bu Win, engko dastermu nek suwek lho. Soale payu rono, mlayu rene, mlayu rono, mlayu rene kaya Bogel ngene iki lho anteng. Mongko setiaku atiku kapengin lagi sliramu aku limo sliramu Mas Bogel I love love. Ayo Gil, ayo Gil. Ngene yo sepira gede rasa tresnaku mau kanggo sliramu ya wong ayu. Tenane Mas. Aja nganti kowe kanggo karo wong liya ya wong ayu. Oh no. Yo. Rek mau kembang baku sajak awe-awe ireng manis lamun mesem atiku kok bangsa tenan wong ayu tenane wong ayu sampe kok wong ayu tenang Goyang Pak Widodo. Yo. Urip enake kaya ngene. Bojone Bayu. Jengkar saking sesemanggahan matur suwun
ing bendho. Nebekan pulut ing bendro.
Iming-iming aku duwe roti mari rasane nur letih sapa bisa tak paringi roti mari wong roti mari susu iki Roti mari susu toh? heeh Lah iya. Joko gerdu lepus wae
wonten malih kinten sing tayupan. Napa kelapa? Pak Tri, kapan lagi Pak Tri? Miring-miring Dek Jayu Kijing Miring. Garape versi Mentir Sragen. Etan baling ulon MC-ne njaluk wedang jeruk. Ayo Dik, kijing miring ala ayo Dik, pen ayo Dik, kijing miring. Ayo yo, kijing miring, pen ayo Dik, nyambil bolong sisa bajing. Ayo Mas. Ayo konco sengat
sampirke MC ne njaluk wedang jeruk. Njaluk sapa?